Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduka ya dzal jalali wal ikram ala ma akmalta lana min dinil Islam. Ashhadu an la ilaha illallah as-salamul hakam wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Amma ba'du. Qala Allah ta'ala fil kitabil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kullu ummati yadkhuluna al-jannah illa man aba. Qalu ya Rasulullah man ya'ba? Qala man ata'ani dakhala al-jannah wa man assani faqad aba. Sadaqallahul azim wa sadaqallahu rasul karim. Hadratul kiram, dumateng pimpinan cabang Muhammadiyah Trucuk ingkang kula hormati lan sumrambah, plenonipun, amal usahanipun, ortomipun lan pimpinan ranting sedayanipun ingkang kula hormati. Dumateng para alim ulama, para kiai, para santri ingkang estu kula hormati, rinten kalawan ratri tansah sumandhing kalam ilahi Rabbi ingkang mongko dados panuntun kiblating manembah maring Allah kang Maha Suci. Dumateng panjenenganipun para jamaah muslimin muslimat rahimakumullah, wabil khusus para pinisepuh aji sepuh sesepuh ingkang sampun mupus ing candala pana ing pawawas kiblating manembah. Estu kula bekteni ugi dumateng jamaah muslimin muslimat rahimakumullah ingkang berbahagia. Mugi tansah sinanding ing kesehatan, kebak ing barokah, tinuntun ing hidayah, temah bekto manfaat bidini wat dunya wal akhirah. Amin Allahumma amin. Jamaah muslimin muslimat rahimakumullah ingkang berbahagia, wonten ing kalodhangan enjing punika kangge anyekapi sedaya peparing saking Allah Subhanahu wa taala, sedaya nikmat saking Allah Subhanahu wa taala. Mugia saged beto dumateng kesaenan lan ningkataken ibadah lan amal dumateng kula panjenengan. Monggo kita syukuri kanthi qolan hamdalah sesarengan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ingkang kelajengipun datan katalumben salawat wa salam mugi tansah kunjung dumateng baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugia kula panjenengan estu pinangka umatipun Rasulullah, dipun akeni umatipun lan dipun lebetaken umatipun temah ing mangkinipun. Kalebena tiang-tiang ingkang pikantuk syafaatipun saking Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamaah muslimin muslimat rahimakumullah, kajian Ahad enjing wonten ing MTS Muhammadiyah Trucuk ingkang kebak ing barokah lan tinuntun hidayah ingkang kula hormati. Wonten ing kalodhangan enjing punika kepareng kula sumelatur, mboten ateges kula saged lan pinter mboten, ananging kula nderek sinau wonten ing mriki amargi kula niku sanes istilahipun tiang ingkang saged ngaji kados Pak Muklas ing ngajeng kula wau. Nderek sinau, mugi-mugi mangke bekto dumateng kasaenan pikantuk ilmu ingkang manfaat nggih. Lan enjing menika Bapak Ibu sedanipun dalem badhe matur sekedhik ingkang ing ngajeng wonten ira-irahan hilangnya ajaran Islam disebabkan dari empat perkara. Kalau mendhet saking kitab Al-Itisam. Saking Muhammad bin Fadl Al-Fadli rahimahullah berkata dalam kitab Al-Itisam karya As-Satibi juz 1 halaman 128. Ing mriku panjenenganipun Muhammad bin Fadl Al-Fadli rahimahullah ngendika, "Dhahabal Islami min arba'atin." Mereka dipun serat ing mriku, "Dhahabal Islami min arba'atin la ya'maluna bima ya'lamun wa ya'maluna bima ya'lamun wa la yata'allamuna ma la ya'lamun wa yamna'una an-nasa min at-ta'allami." Hilangnya Islam itu berasal dari empat sebab atau empat perkara. Yang pertama, ingkang nomor setunggal, layak maluna bima ya'lamun. Mereka siapa Bapak Ibu? Mereka sinten Bapak Ibu? Orang Islam. Mereka orang Islam itu tidak menerapkan ilmu agama yang mereka ketahui. Nomor setunggal. Nomor kali, wa ya'maluna bima ya'lamun. Mereka-mereka orang Islam itu mengaku dirinya Islam, bersyahadat pada Allah Subhanahu wa taala, salat, berpuasa, zakat, haji, namun mereka melakukan amalan yang tidak mereka ketahui. Yang ketiga, wa ya'maluna ma la ya'lamun. Mereka tidak mempelajari ilmu agama yang tidak mereka ketahui. Dan yang keempat, wa yamna'una an-nasa minat ta'allami, dan mereka menghalang-halangi orang-orang yang belajar agama. Monggo dari empat masalah ini kita pelajari bersama nopo nggih nopo mboten, dan dalam penerapan keseharian hidup kula panjenengan, gesang kula panjenengan wonten masyarakat niku gunakne nengenke dhisikke agama napa dhisikke tradisi napa dhisikke penemu-penemu yang mengantarkan kita ini sesat napa mboten. Mari kita pelajari bersama. Setuju mboten Bapak Ibu? Coba kita belajar bersama-sama. Nomor tunggal, la ya'maluna bima ya'lamun. Mereka tidak menerapkan ilmu agama yang mereka ketahui. Namun saya pun kula matur nggih Bapak Ibu, kula mboten sah perkenalan riyen, sampun perkenalan rikala wulan napa nggih tahun wulan-wulan ingkang kapengker dalam sampun matur nggih. Niku mboten sah perkenalan, pun alamat kula Jatipuro. Nika wonten sederek ingkang tiyang sepahipun, tiyang asepuhipun Jatipuro Pak, protokol nika wau. Ngoten. Ning moro sepuh. Kaserat wonten surat Al-Maidah ayat 109. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila ar-rasul qalu hasbuna ma wajadna alayhi aba'ana walau kana aba'uhum awalau kana aba'uhum la ya'lamuna syai'an wa la yahtadun. Dan apabila dikatakan kepada mereka sinten Bapak Ibu? Orang-orang yang mengaku Islam atau orang-orang yang di luar sana atau masyarakat ataupun mungkin dalam bentuk mungkin kabupaten atau mungkin negara. Marilah mengikuti apa yang diturunkan Allah dan mereka. Dan mengikuti Rasul artinya gitu. Mereka menjawab, cukuplah bagi kami. Kami siapa, Bapak Ibu yang menjawab? Wong Islam niku wau, gitu. Yang menyatakan dirinya dari Islam. Cukuplah bagi kami dapati nenek moyang kami mengerjakannya. Wes cukup, mbah-mbah sing ninggali mbah-mbah rampung. Dia jawabnya seperti itu, Bapak Ibu. Nah, diseru dengan agama, diseru dengan sunnahnya Rasulullah, dia jawabnya seperti itu. Ilo-ilo zaman kuno. Nah, mbah-mbah tinggalane bae perlu dilestareke, perlu diuri-uri gitu loh. Maka di situ ada pertanyaan, apakah mereka akan mengikuti juga nenek moyang mereka walaupun nenek moyang mereka tidak mengetahui apa-apa yang tidak pula mendapat petunjuk? Maka wa idzan la yu'minuna bil akhirati anis sirati lanakibun. Dan sungguh orang-orang yang tidak beriman kepada akhirat benar-benar menyimpang jauh dari yang lurus. Bukti penyimpangan, Bapak Ibu. Mangke dipun pikak sareng-sareng menawi jenengan kagungan 10 bundelan kitab Jawa kuno sing isih asli sangka sumbering dening para pujangga. Saya punya kitabnya. Dan itu sebagai bentuk pelajaran yang saat ini dipegang oleh masyarakat Jawa yang masih dilestarikan di masyarakat sebagai bentuk solusi nggo ngrampungi cara urip. Dan mungkin kita ini termasuk korban-korban dari mereka-mereka itu, karena dalam hal ini mungkin, Bapak Ibu, wong arep rabi hitungane ora nggunakne cara Islam, ning nggunakne dadak tekok mbah adoh sik. Nggih mboten, Bapak Ibu? Ya. Ini enggak masalah, Bapak Ibu. Masalah. Kenapa kita orang Islam tidak melakukan ilmu yang ada dalam agama Islam, justru tekok wong adoh, mbah adoh, nah, dan sebagainya. Contoh, klenik. Ketinggalan mboten, Bapak Ibu? Klenik. Yang ada dalam masyarakat neptu ning dino Ahad 5, Senin 4, Selasa 3, Rebo 7, Kemis 8, Jumat 6, Sabtu 9. Para pinisepuh atau bahkan mungkin kita ini masih meyakini adanya ini. Ini sumbernya dari mana, Bapak Ibu? Ini ada dalam mboten zaman biyen. Ini ada kitabnya, saya punya kitabnya. Peta Jemur juga ada. Ada makna primbon, ada mana juga ada 10 bundelan kitab Jawa sing isih asli sangka sumbere masih punya. Neptu ning pasaran Legi 5, Paing 9, Pon 7, Wage 4, Kliwon 8. Ini sudah dihitung-hitung seperti itu. Para pinisepuh nglakoni ngoten niku dan bahkan kita ini mungkin masih menerapkan seperti ini. Mungkin karena inilah yang dijadikan solusi dalam bentuk penyelamatan hidupnya dalam kehidupan sehari-hari, nek khususnya wong arep ngedekne omah, wong arep mantu, wong mati tiba geblake delalah Selasa Paing, Selasa 3, Paing 9. Wah, tiba angkane 12 dihitung. Ya. Tiba napa? Segara napa gunung? Nah, konten ini kata Pak Bu. Ini masyarakat masih erat sekali hingga dia harus mengadakan geblake apa napa nika kas geblake 3 dinane, 7 dinane, 40-e, 100-an, pendak pisan, pendak pindho, nyewu. Coba ini asalnya dari mana, Bapak Ibu? Sementara kita ini orang Islam masih melakukan seperti itu. Nggih napa mboten, Bapak Ibu? Mboten enten mriki. Tapi di dalam masyarakat apabila kita meninggalkan seperti itu, disampar, disandung, digendong motor, eneng endi dikondo, eneng endi diucap. Sementara kita kadang-kadang hati kita nggak kuat, pikir kita nggak kuat, kita emosi dan sebagainya. Nggih mboten, Mbak? Nek ini nggali konten iku masyarakat do seneng napa mboten, Bapak Ibu? Sebagian mayoritas masyarakat lah, mayoritas masyarakat seneng mboten? Mboten seneng. Sementara kita orang Islam mau tidak mau harus meninggalkan seperti itu. Itu ajaran agama Hindu. Ajaran agama Hindu. Ini tercantum dalam kitab ini. Mu'alaf Membuat Selamatan yang dikarang oleh Haji Abdul Aziz yang nama aslinya adalah Pinandito Sulunggih Winarno, mantan kiai Hindu yang masuk Islam. Dan saya baca kalau di depannya ini adalah tentang hadis-hadis tentang Al-Quran, tapi di tengahnya ini adalah kitab Samaweda, Weda Upadesa dan Bhagavad Gita. Dan itu sangat nyaris sekali dengan ajaran ini. Ini, Pak. Ini bahasanya bahasa Sanskerta. Dan saya pelajari betul, termasuk dari geblak tekan nyewu niku adalah rukun Hindu yang kelima. Jadi wong Islam niku ngaku Islam dan sebagainya, ning ijik nindakne rukun Hindu sing nomor 5. Bentuk kenduri apa saja asalnya dari itu. Dan inilah yang menghancurkan ajaran Islam. Walaupun kita ini orang Islam, namun tidak melakukan syariat Islam sing dilakoni cara urip, sing dienggo ngrampungi, sing nggo nyelametke awake dhewe supaya ora diganggu danyang, ora diganggu sing napa menika nguasani dusune, dengan cara-cara ini memberikan keselamatan kepada mereka. Ngeten-ngeten iki nggih enten sing hafal, Bapak Ibu? Selasa 3, Paing 9, ketemu 12. Ya. Niki mengke nggih, misale wong arep rabi diitung ngangge niki, Selasa 3, Paing 9, ketemune 12. Ditekokne Mbah Adoh, oh iki kudune supaya sempulur uripe, kepenak uripe, guyub rukun ora pegatan, kudu entuk sing weton Kemis Pon. Kemis Pon niku jarak 15. 12 karo 15 ketemune pinten, Pak, Bu? 27. Wah, rezekine sempulur. Gitu loh hitungane wong. Oh, ngoten niku, Bapak Ibu. Jenengan pun mboten nglakoni, sing tekok mbak-mbak anu mbah-mbah riyen nggih jenengan niku sok-sok pisan. Nggih mboten? Nggih. Inilah perusak agama. Mulane kula matur, yang menghancurkan agama kita, menghancurkan ajaran agama kita adalah seperti ini. Awake dhewe niku jadi bagian dari korban beliau-beliau yang melakukan ini, dan sementara kula panjenengan mau tidak mau sudah ditinggali, dipasung dengan sebuah keyakinan yang oleh nenek moyang kita diberikan pada kita, sok ben nek gawe omah dinane iki dan sebagainya. Petungan naga dina tumraping kanggo lelungan, nglihi omah utawa lilihan utawa slup-slupan nika lan perlu liya-liyane kang wigati, aja nganti marai nggoning naga dina. Aja marai, marani maksudnya, marani nggoning naga dina. Dina Ahad naga dina nang kidul. Contoh enten masyarakat niku, enten, Bapak Ibu, masyarakat niku iki panen pari, gandeng dinane Ahad, nek ngerek, pirsa ngerek, Bapak Ibu, aja marek ngidul, engko mimpes hasile. Ada nggak kayak gitu? Keyakinan kayak gitu ada nggak? Ada dalam masyarakat. Sing jadi masalah melih arep jagong, arep jagong nek riyin kan sangune nggih kitab ta, Bu, kitab Toret ditata terus digeret. Nggih ta? Wah, gandeng dinane dina Ahad, engko nek manggon dinyek kertu ngoten nika aja marep ngidul. Wong arep main wis dosa dhisik, kenek pasal sirikan lagi, berlapis, Bu. Double. Ngarep mantu melih ngeten iki juga banyak sekali. Napa menika ora entuk arah mangidul, arah mangalor, tiba go tong. Ora entuk. Engko sing kalah wong tuane, nek ora kuat malah mati. Nggih mboten? Keyakinan seperti itulah yang menghancurkan ajaran Islam yang selama ini kita tidak nyadari. Sing menghancurkan sinten? Nggih kula panjenengan niki yang tidak mau menghentikan perkara-perkara ini. Kula nderek tanglet, kira-kira niki mungkin nek bar pengajian ngeten niki tambah muring napa gelem lereni? Lah ini, Pak, ini kan masalah seperti itu loh, Pak. Kita sudah sampai pada ilmunya. Dina Senin naga dina ana ing kulon, dina Selasa naga dina ana ing lor kulon, dina Rebo naga dinane ana ing lor, dina Kamis lor wetan, dina Jumat wetan, dina Sabtu ing kidul wetan. Sumbering kitab niki seri kebatinan baboning kitab Primbon bundelan 10 kitab kejawen kang tasih asli dening pujangga-pujangga Jawi, halaman 15 sampai 16. Sahih niki, mung kula duwe kitabe kok. Ini bentuk pertobatan saya dari ini, mulane kula bongkar yang selama ini digeluti oleh masyarakat yang mengaku dirinya Islam, ijik kental dengan masalah ini. Oh, contohnya wong rabi, Bapak Ibu. Siji, loro, telu, papat. Wong arep rabi niku antarane jenenge sing lanang kalih jenenge sing wadon niku nek iso kudu satu baris. Nek ora satu baris, ada masalah besar, engko iso dadi pegatan utawa mati. Lho. Contoh, contoh mawon. Mbok menawa mriki enten sing jenenge Harno, kudu entuk jenenge Citra. Oh, misale Cinta misalnya. Iki satu garis, sik lanang jenenge Harno, sik putri jenenge Citra. Niki bakal uripe sempulur. Ning nek sing lanang jenenge Harno kok entuk Daswati misalnya. Kan ini barisnya berbeda. Nggih, baris nomor 1 HNCRK, baris nomor 2 DTSWL, baris nomor 3 NJYJDHP, baris nomor 4 MGBTHNG. Iku wis dihitung para pujangga. Nek niki mengke iso sak garis, uripe kepenak, rezekine sempulur. Ning nek iso sak garis, woh, bakal kalah salah siji. Hitungan orang Jawa niku mateng itu ki semonten, Pak Bu. Awake dhewe wis kalah dhisik. Sementara Islam datang ini ingin mencerahkan dalam kehidupan, namun wong-wong sing nampa Islam ijik mencampur adukkan masalah ini. Lah, penjelasanipun yang termasuk hitungan baik apabila huruf awal dari nama calon laki-laki dengan nama calon perempuan berkumpul satu garis. Contoh, Ramelan untuk Karsina, Hidayat untuk Rukmini, dan seterusnya. Tetapi apabila calon laki-laki dengan nama calon perempuan tidak berkumpul satu garis, maka hitungannya dinamakan ngelangkai makaman agung. Artinya apa, Bapak Ibu? Artinya cepat pisah, mbuh pegat mati atau pegat hidup. Leres. Pegat itu nek loro, nek mati. Oh. Saged dipun tampi? Apakah kita harus percaya dengan ini? Alhamdulillah, mungkin-mungkin mboten. Artinya cepat pisah, pegat mati atau pegat hidup. Tandanya garis angka 1 selalu kalah dengan angka 4, garis angka 4 selalu kalah dengan angka 3, garis angka 3 selalu kalah dengan angka 2, garis angka 2 selalu kalah dengan angka 1. Kula buktekne melih munggah. Garis angka 1 kalah dengan angka 4. Nek jenenge sing lanang niku Harno, sing wadon niku Mariam, wah, sing kalah Harno, soalnya angka 1 harus kalah dengan angka 4. Sik mati sik lanang. Itu hitungan mereka. Wah, niku dihitung mateng kok, Pak. Luar biasa ini. Ya. Ini benar sekali menurut pandangan mereka. Dan itu yang mengarang adalah para pujangga-pujangga yang sampai sekarang diyakini. Maka di sini diperintahkan kok kenapa kok menyimpang jauh dari yang jalan yang lurus? Karena dia telah mencampur adukkan antara Islam dengan kebatinan mereka. Menyampur adukkan keselamatan yang datang dari Allah seakan-akan yang menguasai adalah seorang kahin atau dukun. Maka di sini Al-Quran menyatakan wala talbisul haqqa wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Dan janganlah kamu campur adukkan kebenaran dengan kebatilan dan janganlah kamu sembunyikan kebenaran sedangkan kamu mengetahui. Saat niki, Bapak Ibu, jenengan kinten-kinten derek tanglet mawon. Quran Sunnah itu lebih baik daripada kitab primbon, nopo kitab primbon lebih baik daripada Quran dan Sunnah? Derek tanglet riyin. Sing sae niku Quran Sunnah nopo primbon, Bapak Ibu? Jenengan wonten nindakaken niku? Insyaallah nggih, insyaallah nggih. Insyaallah kita selamat. Lajeng mawon. Nek kula panjenengan niku pun wantun menyatakan dan tahu tentang kebenaran yang benar adalah Quran dan Sunnah, niki mengke kula panjenengan saged merasakan nikmatnya iman, nikmate wong yakin, nikmate wong nindakne sunnah Kanjeng Nabi, nikmate orang yang beriman pada Quran dan Sunnah. Dzaqa ta'mal iman man radiya billahi rabba wa bil Islam dina. Akan merasakan kelezatan manisnya iman orang yang ridho kepada Allah Subhanahu wa taala sebagai Rabbnya dan Islam sebagai agamanya dan Nabi Muhammad sebagai rasulnya. Hadis riwayat Muslim nomor 34. Jadi nek tiyang ngeten iki, nek jenengan pun semeleh tenanan iman Quran, sunnah, hari akhir, insya Allah, Bapak Ibu, kula panjenengan mengke saged ngrasakne nikmate wong iman sing diuji. Lah, orang yang ridho sebagai Allah sebagai Tuhannya, Islam sebagai agamanya, dan Muhammad sebagai rasulnya, berarti wong niki wong sing ikhlas dipimpin agama. Soalnya kayak wong niku kepengin mimpin agama, ora seneng dipimpin agama. Nggih mboten, Bapak Ibu? Jadi agama digeret-geret, ditarik-tarik supaya ngiyani karepe wong tumindak sirik. Mayoritas seperti itu dalam masyarakat niku. Contoh, kondangan sing ujubne nganggo cara kejawen, engko dongane nganggo Islam. Tulung dongan-dongani nak. Campur aduk mboten iki mengke? Campur aduk. Misale ingkang sabab malih, kula iso ngujubne. Ingkang sabab malih pisang ayu, ngoten niku to? Nggih. Cek kelingan mawon. Kenten piyambak miras pantes anggenipun tetep mengku balik griya wilujeng griyanipun wilujeng ingkang ngenggeni, mbok bilih kirang ujub tanduk kula, Gusti Allah ngijabahi nggih jenengan dongani nak. Terus ngoten, jenengan bingung mboten? Coba mencampur adukkan agama, orang seperti itu tidak ikhlas dipimpin oleh agama. Mencari keselamatan kepada selain Allah, ning nek donga njikuk carane Islam. Kita ingin gathuk ngoten lho, Pak. Ngen kepenak dirasake oleh yang hadir itu rata-rata kan ngoten, Bapak Ibu. Ngoten. Rumangsane ngoten niku. Lah, dalam Quran surat Al-An'am ayat 82, orang-orang yang beriman tidak mencampur adukkan iman mereka dengan syirik. Mereka itulah orang-orang yang mendapat rasa aman dan mereka mendapat petunjuk. Nah, niki nomor setunggal. Nomor setunggal yaitu orang yang tidak menerapkan Islam niki ning dhewekne ngaku Islam. Lah niki sing rusak nomor siji. Nomor kali monggo dipun mriki. Kesane cepet. Gonggo rampung nggih, gonggo rampung. Wa ya'maluna bima ya'lamun. Mereka melakukan amalan yang tidak mereka ketahui. Dasarnya sama dengan yang tadi. Sing ora diperintahke malah dilakoni. Akeh banget. Sing sunah ora dilakoni. Saben dinane mboten nglakoni sunah, ning malah sing ora diperintahke dilakoni. Nek ngeten iki kan namanya pelaku-pelaku bid'ah. Banyak sekali. Saya mengambil bid'ah dari mantra-mantra atau mungkin dari cara-cara kejawen. Saya tidak membahas bid'ah itu karena bukan ranah saya. Tapi saya mengambil itu termasuk bid'ah itu berangkat dari kejawen saja. Ya. Di sini kata kalau tadi saya sampaikan kullu ummati yadkhulunal jannah, niku hadisnya tadi. Semua umatku, umat Nabi Muhammad SAW akan masuk surga kecuali yang menolak. Sabda Rasulullah SAW, semua umatku ya, ini yang menolak. Para sahabat bertanya, siapa yang menolak, wahai Rasulullah? Beliau SAW bersabda, yang taat padaku akan masuk surga dan yang tidak taat padaku maka ia telah menolak. Oke, sing do nampa, oke sing do nolak, napa oke sing do nampa, Bapak Ibu? Oke sing nolak. Njaluk syafaat ning ora nindakake sunnah. Njaluk blonjo ning ora nglakoni gaweane. Lho, Pak. Kebanyakan masyarakat ngoten napa mboten, Bapak Ibu? Masyarakat itu maunya ngelakoni sing kebiasaan masyarakat sing sirik niku dilakoni, yang bid'ah dikerjakan, khurafat dikerjakan, tahayul dikerjakan, ning sok ben nek mati njaluk syafaat Kanjeng Nabi. Ini loh, Pak, yang jadi masalah, repot. Maka yang terbaik bagi orang yang beriman itu adalah di sini disebutkan dalam Quran surat Muhammad surat yang ke-47 nomor 33, wahai orang-orang beriman, taatlah kepada Allah dan taatlah kepada Rasul dan janganlah kamu merusakkan segala amalmu. Lah nek ngoten niku, Bapak Ibu, jenengan ngamal sak oke-oke amal, nek jenengan melakukan bid'ah atau melakukan bentuk kesirikan, rusak mboten amal panjenengan? Rusak. Maka di sini diseru, ojo kok rusak amalmu. Karena tidak ada sesudah kebenaran itu melainkan kesesatan. Kalau toh Allah Subhanahu wa taala menyatakan melalui Rasulullah, melalui hadisnya, "Inna asdaqal hadisi kitabullah wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar." Sesungguhnya sebenar-benar perkataan adalah kitabullah. Sebaik-baik petunjuk adalah petunjuk Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan sejelek-jelek perkara adalah hal-hal yang baru sing ora diajarne Kanjeng Nabi. Dan setiap hal yang baru adalah bid'ah dan setiap bid'ah adalah sesat dan setiap yang sesat akan masuk neraka. Hadis ini banyak orang yang menolak, enggak setuju dengan hadis ini. Oke, jangan. Padahal Allah Subhanahu wa taala berfirman, ya, wonten Quran niku, jenengan pirsani. Iki mengke wonten. Nah, ini. Ini hadisnya. Wonten Quran surat Al-Maidah, "Al yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum nikmati wa raditu lakum al-islam madinah" di sini. Gusti Allah ngandhake, wis tak sempurnakne, tak cukupke, tak ridhoi. Kira-kira Bapak Ibu, sakniki kula panjenengan iso nyelipke, iso nglebokke babakan ajaran agama sing ijeh keri napa mboten? Kira-kira agama ndek men ijeh nek sing keri mboten? Sakniki kula nderek tanglet. Al-Quran ini diturunkan untuk memberi peringatan kepada yang hidup atau kepada yang mati. Namun kebanyakan saudara kita justru membacakan surat Yasin untuk orang yang sudah meninggal. Masalahnya di situ loh, Bapak. Al-Quran ini diturunkan untuk memberi peringatan pada orang yang hidup. Lah sak umpami, Pak, sing ninggal niki nuwun sewu. Nggih, ini seorang ustadz atau seorang kiai atau ulama. Apakah harus kayak gini? Tidak. Dia sudah mendapatkan amal yang mereka kerjakan. Lah nek nindelalah mati niki sopir gerobak. Sopir gerobak niku napa? Ya mboten iso niku, namanya itu kok. Mosok bareng mati bobote ulama karo sopir gerobak padha niku lho. Kira-kira pripun, Pak, Bu? Iki ulama mati dibacakan Al-Qur'an. Iki sopir gerobak mati, bacakan Al-Qur'an. Eh, tibake bareng mati bobote ulama karo sopir gerobak padha. Secara logika mawon, kira-kira leres mboten, Bapak Ibu? Ngapunten kula mboten ini mboten menyangkut tentang bacaan itu, tidak. Tapi kenapa kita harus menyamakan ulama dengan sopir gerobak yang dia benci pada agama, dia selalu melarang orang beramal, dia selalu mengintimidasi orang yang melaksanakan agama. Bareng mati kok dipadake karo ulama niku kan pripun ngoten lho. Itu masyarakat maunya seperti itu, Bapak Ibu. Nggih mboten? Iki kita dek sepaneng men to. Kok serius men to? Nggo dirasake tenanan, kira-kira langkah-langkah seperti itu apakah tidak merusak agama napa ndandani agama nek ngoten niku, Pak? Madak-madake ngoten niku, Pak. Ini loh. Ini merusak agama. Bila Allah menyatakan, apakah Allah itu istilahnya pantas madake wong mukmin karo wong kafir niku? Enggak, Allah tidak melakukan. Ning sing madak-madake kan wong sing urip niki malah. Sing jek urip niki kan madak-madake. Iya enggak? Ini loh masalahnya. Sopir gerobak karo ulama kok padha bareng mati bobote. Lah kok mendingan urip wis ngrusoi sapa-sapa, bojone sapa-sapa dirusoi ngoten. Nah, aku nek mati disalatke utawa di mati di nganek kene rampung. Urip niku mboten ngoten kok. Acaranya lain kok. Ini perlu disikapi bersama. Tapi saya tidak menyinggung sampai ke dalam, tidak, Pak. Tapi saya cuma apa itu, dasar-dasar yang sederhana saja lah. Lajeng. Ini dugi jam 7.30 nggih, Bu, nggih. Ya. Kula cepet nih mawon, kesane radi. Nah, Al Imam Malik bin Anas rahimahullah menyatakan, mboten sah kula waca hadisnya, kersane cepet. Barang siapa melakukan bid'ah dalam Islam dan menganggap baik atau bid'ah itu dianggap sunnah, napa-napa jenenge bid'ah hasanah, maka sesungguhnya dia telah menuduh Nabi Muhammad SAW mengkhianati risalah. Artinya apa? Karena Allah Ta'ala berfirman, "Pada hari ini telah kusempurnakan untukmu agamamu. Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum nikmati wa raditu lakum al-islam madina." Kira-kira apa ajaran agama iki jane sing kecer? Terus enten sing kecer mboten, Bu? Nek Gusti Allah pengen ngendika ngoten, masih ada yang kurang? Atau mungkin? Ada yang berlebihan? Tidak. Pas. Sempurna niku apa butuh tambahan? Apa kudu dadak saring-saring? Tidak. Cukup, kata di sini adalah sempurna tur cukup. Dan di situ ditutup dengan ridho. Kok ijik kepengin nambah supaya dadi ajaran sing anyar meneh utawa ngendi restui karo wong akeh. Lah, masalahnya itu loh. Maka apa saja yang di hari itu hari apa, Pak? Di saat Al-Maidah ayat 3 ini turun, yang Allah sendiri menyatakan sempurna, cukup, dan ridho, ya. Maka apa saja yang di hari itu pada zaman Nabi SAW bukan sebagai agama, maka pada hari ini juga tidak termasuk agama. Ndek mben sing ora dianggap agama, saiki ya ora dianggap agama. Sing ndek mben dilarang Gusti Allah, saiki ya dilarang. Sing ndek mben termasuk meragukan, sampai saat ini pun meragukan. Ngoten lho, Pak, Bu. Saged dipun tani maksud kula. Cethone iki. Wani iki engko. Nah, masalahnya itu, masalahnya. Pun cekap nggih, wonten kitab Al-I'tisam karya As-Sidibi jilid 1 halaman 64 sampai 65. Ini tercantumnya dalam hadis itu. Hadis ini masukkan dalam itu. Maka kewajiban orang Islam supaya kita terjauh dari bid'ah, Bapak Ibu, supaya adoh ko perkara niku, kewajiban kula panjenengan sing asring dingendikane para khatib, walladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau karihal musyrikun. Dialah Allah yang telah mengutus rasulnya dengan petunjuk Al-Quran dan agama yang benar untuk apa, Bu? Untuk apa? Diunggulkan. Islam itu luwih unggul ketimbang ajaran-ajaran niku wau, maksudku ngoten. Kewajiban kula panjenengan mengunggulkan Islam, mengunggulkan apa yang ada dalam Al-Quran, mengunggulkan apa yang jadi sunnahnya Rasulullah Muhammad SAW. Ojo dikalahke sunnah niku. Kok malah dhisikke penemu-penemu sing mboten patek cetha. Masalahnya gitu loh, Pak. Rata-rata lan kalah toh, Pak. Kalah mboten? Kalah rata-rata. Jadi tugas kita adalah mengunggulkan atas segala agama walaupun orang-orang musyrik tidak menyukainya. Niku mesti. Lajeng. Mboten sah kula. Nah, ini jadi akibatnya. Nek kula panjenengan niku ra gelem leren sangka perkara-perkara itu, di sana di dalam hadis Nabi nomor 38 ya, ini dari kutipan hadisnya, innallaha hajaba taubata an kulli sahibi bid'atin hatta yada'a bid'atahu. Sungguh Allah menghalangi taubat dari setiap pelaku bid'ah sampai ia meninggalkan bid'ahnya. Kula panjenengan Islam, yo syahadat, yo salat, ning ijik seneng lakoni sing ora diajarke agama dan tidak ada dasar atau ilmunya sama sekali. Seandainya bertobat pada Allah ditolak. Hadisnya jelas. Hadis At-Tirmidzi, Pak, nomor 38. Jadi orang bid'ah itu ditolak tobatnya. Ditolak tobatnya. Saged dipun nggih? Alasan-alasannya. Nah, ngapunten. Contoh ya, niki yo dukun ning kuplukan, niki yo nyai dukun ning yo kerudungan. Ngeten niki digunakne pas mantu, pas ngunggahke beras. Enten acara ngunggah beras mboten, Bu? Nek enten. Lah, engko hasile beras ki entuk pirang dacin, nganggo jenjet nika templekne. Jaman ben ora enek spidol. Diserahin ngoten nika, entuk pirang kintal, ngoten niki lho. Nah, cara ngunggahne beras kan ngoten. Kula mudeng banget, Mbah kula ngoten kok. Paham betul masalah ini. Masih banyak orang yang melakukan seperti ini, golek wong tua, kon ngunggahke beras, kon nunggu beras kan ora kecurut. Kecurut niku napa nek basa mriki? Ngen enggak rugi ya, rugi mungkin. Nah, ini masalah. Apakah ini sunnah? Bukan. Kula cepet mawon niki, mesah kula bahas niki. Nah, pesene wonten agama niku, jika kamu tidak mampu membantu agamamu, setidaknya jangan berdiri di barisan perusak agamamu. Sanggup mboten jenengan? Nek kira-kira awake dhewe kira iso wani ora wani ndakwahke ngoten niku, aja melu ngadeg utawa melu ngandhake, melu ngeten dalam hal agama ini. Aja melu kondangan niku wow. Malah pelaku-pelakunya kan masalah nanti. Ngapunten enggak orang jenengan. Nomor 3. Terus saya wonten 15 menit. Wala yata'allamuna ma la ya'lamun. Mereka tidak mempelajari ilmu agama yang tidak mereka ketahui. Niki wong golek ngilmu niku kelakone ganti laku, lekase lawan kas, tegese kas nyantosani. Ini sangat erat sekali dengan hadis ini. Wong golek ngilmu ku ora tengok-tengok, tengak-tengok tok, sing daleme mriku kudu tekan kene, sing daleme mriku harus berjuang. Ya. Adanya unsur man jadda wajada. Bila kau tak tahan lelahnya belajar, maka kau harus menanggung perihnya kebodohan, kata Imam Syafi'i. Mulane wong belajar niku kudu ana usaha, ada ikhtiar, baik waktu, pikiran, tenaga, harta benda, dan sebagainya untuk mendapatkan ilmu. Allah Subhanahu wa taala menjanjikan dengan ini akan mengangkat derajat kita, orang-orang yang beriman di antara orang-orang yang dan orang-orang yang berilmu. Ini jelas sekali. Ini memberikan satu penjelasan yang sangat luar biasa dan ini sudah disampaikan oleh para ustadz-ustadz ya. Kula matur mawon kersane radi cepet. Nah, ini disampaikan sesungguhnya Allah dan para malaikat serta penduduk langit dan bumi sampai semut dalam lubangnya dan ikan di dalam lautan senantiasa bersolawat dan mendoakan orang-orang yang belajar atau menuntut ilmu. Niki jenengan sedaya sik ndongak niki malaikat. Semua makhluk yang ada di langit dan di bumi mendoakan orang-orang yang bermajelis seperti ini. Sangat luar biasa. Mila saking menika menuntut ilmu itu, menurut Ibnu Katsir, ilmu itu tidaklah didapatkan dengan jasad yang santai, tidak bisa. Harus ada usaha keras. Mulane nek enten mriki tidak mboten patek ketok nggih, mriki petak ya. Ilmu itu ya. Menuntut ilmu itu adalah napa, Pak, Bu? Takwa. Wong golek ilmu ki cirine wong takwa ya. Kemudian menyampaikan ilmu adalah ibadah. Menuntut ilmu itu takwa, menyampaikan ilmu itu ibadah. Ya. Kemudian apa ini? Mengulangi ilmu itu adalah zikir. Ilmu diulang-ulang ini dalam rangka berzikir pada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian mencari ilmu adalah jihad. Ini kata-kata Imam Syafi'i sangat luar biasa dalam papatahnya ya. Jadi menuntut ilmu, napa bedanya menuntut kali mencari, Bapak Ibu? Kalau ini ngandap kok mencari, yang dhuwur kok menuntut. Bedanya napa? Apakah ilmu bersalah? Kok dituntut? Menuntut punya makna wajib, tolabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Wajib, ora kena ora, kudu. Itu tandanya orang takwa. Dan menyampaikan ilmu adalah ibadah. Cirine wong takwa harus menyampaikan ilmu yang mereka ketahui berdasarkan Quran dan Sunnah yang makbulah. Kemudian mengulang ilmu, menyampaikan ilmu dalam rangka mengulang ilmu. Ini dalam rangka berzikir untuk mengingat-ingat ilmu itu. Dan mencari ilmu adalah salah satu bentuk jihad. Nah, ini jangan ora ketok nih. Niki kula niki ngenekke sedekah laut utawa sedekah napa, Bu? Bumi. Niki sing ditumpakne niki jenenge wedhus kendit, nek putih nggen weteng tekan geger nika, regane larang niku. Ngenekke sedekah ngoten niku. Lah niki ning awal niku luar biasa, orang-orang cerdas semua, orang pandai semua ini. Ora kok ora mengerti tulis, ngerti agama. Ya. Lah, ini dalam rangka lah sing nggawa wedhuse niki pakai pelampung, Bu, nggih, teng laut diselehke. Cara membunuhnya, cara mematikan kambing saja sudah salah, tidak disembelih, berdosa. Termasuk menyiksa. Diwenehne Nyi Loro Kidul dokok nglaut ngendi jikuk dhewe. Ngen selamat bumine, kabeh wong lingkungan laut aman, gampang golek rezeki, umpama golek iwak ya sempulur. Nah, terus ini dianggap kondangan ngeten niki dianggap sedekah. Masalahnya di lho, Bu, dicampur aduk. Kondangan kalih sedekah niku benten apa mboten? Ning masyarakat mengatakan nyanggone Kang Pawiro niku agak sedekahan. Le napa misalnya pendak pisane mbae. Loh, kayak gini. Ini loh, maaf ya. Niki. Lah, nek sedekah ini dianggap sedekah salah. Ini ada dari ajaran agama Hindu. Saya punya kitabnya, kondangan niki. Wong sedekah niku kira-kira sing sedekah ngeten niki napa mboten? Sego niki sego ungkus, Bu, ning disempiti des 50.000 pirang pirang ewu apa niki. Kira-kira jenengan, nun sewu, diaturi ngeten kalih diaturi sego bungkus, nggo sego bungkus iki disempiti duit 50.000 kok 10 wonten, kira-kira dongane kira-kira kira mawon. Oke sik endi? Marem sik endi? Apakah kayak gini dengan ini sama? Tidak. Mele, golek berkah niki medun gunungan yang Solo ngoten nika. Mulutan. Umpama yul-yulan ngeten iki eneng sing tiba, kepidak-pidak. Mungkin mati. Dianggap golek ngalap berkah. Kalih ngeten iki pundi, Bu? Kalih. Nah, sangger piring siji, dakone atusan siji. Ngeten iki kira-kira luwih berkah ndi? Kira-kira. Coba. Ini perbandingan mawon nggih. Ini kalah berkah, iki yang kalah berkah, berbeda. Ya ora mungkin nek kira niat bentuk-bentuk penyelamatan dalam arti kesirikan, ora mungkin gawe kaya ngene utawa sing niki wau. Nah, nek ora mungkin gawe kaya tumpeng, golong dan seterusnya, ora mungkin nek njero ati kira nek niat sing dibalik itu kok dadak gawe kaya ngene. Lho, sego ungkusan kok ide 100.000 100.000 wonten rampung, dongane malah akeh banget kok. Nek bener-bener wong sedekah. Ini karena diikuti niatan-niatan di balik itu yang terselip dan tidak bisa dihapus dengan cara-cara agama ini, maka dia masih menyelipkan itu supaya kaya ngono ki ngen ketok agama sing dongane kiai. Kan ngoten nggih, Pak. Nggih. Lajeng mawon. Mboten sah kula lanjut nih, kersane radi cepet, langsung nomor 4 mawon. Nah, kersane. Nomor sekawan, dan mereka menghalang-halangi orang yang belajar agama. Niki tesih wonten wekdal 5 menit. Muga-muga rampung. Nomor 4, mereka menghalang-halangi orang-orang yang belajar agama. Wa yamna'unan nasa min ta'alami. Orang-orang yang kafir dan menghalang-halangi manusia dari jalan Allah, Allah menghapus segala amal mereka. Lah, termasuk kita ini menjadi penghalang atau bukan? Soalnya kula panjenengan niku ajeng ninggalke niku, Pak, Bu. Ora gampang, ora gur gampang balik ngeten niki. Pun mesti jenengan digething wong, diseneni wong, diundomono wong, eneng masyarakat niku pun luar biasa. Dan itu saya merasakan sendiri karena saya mantannya orang itu dan dibenci oleh masyarakat, diboikot, bahkan ekonomi saya diboikot betul, Pak. Sampai 15 tahun baru, nun sewu, bisa mengentaskan masyarakat bersama-sama. Sak kampung pun mboten enten kondangan. Kondangan apa mawon, bersih dusun juga tidak ada atau rasulan itu. Wong mati ora enek kondangan kok geblake tekan nyewu tidak ada. Tidak ada yasinan, tahlilan dan sebagainya. Wong sepasaran bayi telonan tidak ada sama sekali. Semua bentuk kenduri sudah tidak ada di kampung saya. Mboten enten. Dan itu di musyawarah oleh Bapak Kadus, RW, RT, tokoh masjid dan tokoh masyarakat. Semua bersatu mendakwahkan itu, Pak. Saya pelaku itu dan saya yang menghentikan itu bersama-sama teman-teman. 15 tahun baru bisa berhasil, Pak. 15 tahun ora kok gampang dilok terus balik, enggak. Saya cuma mengharapkan dan semoga Allah mengabulkan. Carane mandek pripun? Mboten sah dakwah yang anyang binyang sedan. Seandainya yang hadir semua ini berhenti dan nanti bisa berdampak pada keluarga. Engko tangga wis leren dhewe-dhewe, Pak. Oh, kae ngene, kae ngene. Sing penting sing jenengan hadir niki berhenti, selesai. Mboten mawon kok enggak, mboten sah dadak ngandani tanggane kono ngene. Enggak usah. Kita ini yang berhenti, kita ini dulu. Saged dipun tampi, Bapak Ibu? Ya, insyaallah ngoten deh. Mboten sah kula aturke. Lajeng mawon kesane cepet. Pentungan mongso. Nah, yang keempat ini sing termasuk menghalang-halangi niku cara mencari barang yang hilang. Soalnya ngeten-ngeten iki jek dikone dukun. Goleki barang sing ilang, Bu, jenengan misale napa niku kelangan duit. Contoh mawon, ini yang dilakukan oleh para kahin yang ada dalam masyarakat, delalah masyarakat niku enek sing percaya ngoten niku. Lakune pitik, benik, cumbu, pleng. Oh, basane ngoten mantrane. Pitik ki sing jikuk duit jenengan atau apa yang hilang tadi, mbuh mas-masan, kuwi kanca sak omah. Nek pitik niku, jopone pitik, benik, cumbu, pleng. Pitik berarti sing njikuk niku wong sak omah, nek benik kanca dolan, kanca mlaku, kanca. Pit-pitan itu mungkin sehingga ambil itu, hitungan orang Jawa. Terus cumbu, cumbu iki ketemu. Minggu iso ketemu nek tiba cumbu. Pleng ilang. Nah, lah hitungane pripun carane ngitung? Sangka dina sing ilang niku kok gampang mawon. Nggih, napa nika Selasa Paing temune 12. Nggih, 9 ro 3 kan 12, Pak. Selasa 3, 9, oh niku Pak Sabtu, napa menika Paing, Paing niku 9. Pitik benik cumbu pleng, pitik benik cumbu pleng, pitik benik cumbu pleng. Lho iya ilang niku mungkin diitung ngoten. Oh. Hitungane ngoten niku. Enggak. Tapi ada orang yang kehilangan kayak gitu, sangke getune tekok karo orang yang dianggap tahu. Ini masalah. Ngerusak akidah, ngerusak ibadah, syariat dilanggar. Karena dia tidak bisa menerima sesuatu yang hilang dari Allah Subhanahu wa taala. Wong Islam kudu ngoten mboten? Mboten, Pak. Lah ini jawabane wong niku ngeten, pitik benik cumbu pleng. Nggih nembe saged anu niki. Nembe mireng niki. Wong kula mlakune itu yo mulai tak kandhani. Lah nek do tekok karo Mbah Adoh ngoten jawabe ngeten iki diitung-hitung. Anu ilange dina apa le? Selasa Paing, Mbah. Oh, Selasa telu. Dihitung-hitung, wah iki ilang le engko. Oh. Ngoten niku soalnya dihitung niku lewat niki. Ya, meleh. Arep ngedeke omah. Ngedekne omah. Sri Kitri Gono Liupokah. Oh. Ngedekne omah niku tegese nek wis sing penting nek ngedekne omah niku ngunggahke penuwun. Niku dinane dipilih tenanan, Pak. Ngoten lho. Ora entuk tiba Sri, ora entuk tiba Kitri, maaf, ora entuk tiba Kitri, ora entuk tiba Gono, ora entuk tiba Liu, ora entuk tiba Pokah. Kudu tiba Sri. Nek tiba Sri, omahe lestantun, penak dinggoni, ayem tentrem, kepenak rezekine. Sempulur. Ngoten niku. Hitungane nek Mbah-mbah riyen niku ngoten niku, Mbah. Nggih, Sri Kitri Gono Liu Pokah diitung saka pitunge dina sing arep dienggo ngedekne niku wau. Engko nek tiba Sri, wah elok banget. Ngoten lho. Nggih, itu bocoran-bocoran saja. Lajeng petung wuku. Wuku ini tercantum dalam kitab Hindu. Enten nggih tanggalan-tanggalan niku enten, wuku-wuku napa ngoten, wuku Meranake, Mondosio dan sebagainya enten nggih Pak nggih. Enten ta pitungan Jawa nika? Tiba mangsa napa juga ada di sini saya sebutkan ngoten. Kersane radi cepet mawon. Nek lelungan adoh, suku watu gajah liu ratu. Suku tidak baik, watu tidak baik, gajah itu baik nek. Dadi engko diitung nek lunga kene nek wong Jawa nuwun sewu. Niku napa nggih? Nek iso wong ganjil. Nggih to, wong siji apa wong telu utawa wong lima bareng. Ning nek genep salah siji kudu misah sik. Engko ketemu nang endi. Ngoten niku hitungane pun ngangge ngeten iki. Jadi suku watu gajah liu ratu. Tidak baik, nek tiba gajah baik, liu tidak baik, ratu baik. Carane ngitung saka neptuning dina sing dienggo lunga. Biasane nek wong Jawa niku lunga niku nek dina selok napa niku Setu Paing. Wah, bis niku antek kebak kabeh soalnya golek jarak 18. Setu 9, Paing 9, 18. Mentok-mentoke dina. Nggo golek rezeki gampang, penak, laris dagang. Ngoten niku. Oh niku hitungane wong mben kok. Nggih. Mulane kula aturke niki. Wektalipun. Nek sak niki ngene, waktu habis nggih, matur nuwun. Waktu habis, semoga bermanfaat dan kesimpulannya yang pertama ya, yang pertama kesimpulan jangan kamu campur adukkan agama ini dengan napa Pak Bu? Dengan tradisi, dengan bentuk kesyirikan dan sebagainya. Nomor setunggal, jangan mencampur adukkan agama yang sudah murni ini, yang sudah cukup. Yang kedua, masuklah kepada Islam dengan kafah. Ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fissilmi kafah. Nomor tiga, kalau nomor kalih wau, kita harus ridho, ya. Kita harus ridho agama Islam sebagai agama. Nomor tiga, masuklah Islam dengan kafah. Yang keempat, kalian harus memperjuangkan agama ini daripada agama-agama yang lain. Artinya Islam niki kudu diunggulke, aja ngantek kalah supaya mboten dicampur adukkan dengan kesirikan. Yang terakhir, emut-emut jenengan emut-emut. Wong nindakne kebenaran itu seperti di zaman-zaman ini orang melakukan kebaikan kebenaran itu seperti memegang bara api. Mulane ya kudu sing sabar, tahan, diuji kula panjenengan niku kudu tenanan. Ngoten Bapak Ibu nggih. Makaten ingkang saged kula aturaken mugi-mugi manfaat. Niki salok kula serampang kula tiliwati dalam rangka supaya materi ini selesai. Insya Allah ada empat masalah yang menghancurkan atau menghilangkan agama ini. Salah satunya wong Islam ra gelem nindakne agama, napa niku, ajaran agamane, malah nomor kalih nindakne sing ora ana ilmune, nomor tiga senang melakukan apa, Bu? Senang melakukan kesirikan atau di situ ada bid'ah. Yang keempat, senenge ngalang-alangi wong tumindak becik. Saged dipun tampi, Bapak Ibu? Semoga bermanfaat dan semoga kalau ada salahnya mohon diikhlaskan dan semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan jalan kemudahan bagi kita untuk meninggalkan dari bentuk-bentuk kesirikan, bid'ah, khurafat, tahayul dan segala sesuatu yang menghancurkan agama kita. Mari kita akhiri dengan hamdalah dan kafaratul majlis. Alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.